apa? Ya sego tahu. Lah kok lah mbokmu kayak gak iki sambel. Iki aku gak sambel. Ya sekarang kok sambel. Iya iya. Bakul sayur bakul renek lima sawah, guys. Mbahmu kan nyapa jar. Danang. Sarapan. Kok ngalor? Wis gak lekone. Kok jumuk dhewe ning ngelor. Ora cuk yo ben ditak degot tok ae. Iki carane. Ngalore lo mbah ngalore karo leren kehen jare ngalore mbuh rek mbah mung dadi sitok ta kudu kene ya ngalor mbuh rek rene ora kaya sego aku iki mbah ora dikae sego aku iki. Bangsa dan setanah air. Hey. Iki sing kok maksud. Mangkandel mriki. Pak, sarapan mriki. Sarapan. Ya sego tahu. Lah kok lah mbokmu kayak gak sambel. Iki aku gak sambel. Ya sekarang kok sambel. Iya iya. Ini mau ngelen. Kelemah lah yuk. Lepas gini. Apa? Ini namun gue. Gini. Nah, ini bersih. Aduh, bayi aku. Kan coba dede lah. Iya. Banang lah sih, Mbak. Bapak coba. Ini Pak, anonan Pak. Menang aku ya, Pak. Ini masa reket gue loh. Itu. Itu banget gini. Ayo kene. Aku ibu anak itu kan. Ya ya ya. Biasa lah. Ngetri kita harus biasa macam itu tak orang lek. Sekian tu gratis. Benar. Biasa. Kalau dek wage nak tumbah setunggal. Nah, ada gratis ditekuk di jebol lagi. Nggih. Kedai ditekuk ngoten lho, Pak. Terus iki jebol ya kali gratis. Lah nggih. Keratel-keratel. Lelek sik kados ngoten niku penak.
Ayo, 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 ayo